Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petruk. Endi dok ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe menengo. Aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ana dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kajempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kajempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe? Lho aku ora mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta, Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku. Kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe, Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya, Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan, Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Blegek-gugek sadulita mel. Ora kanthi kanyono-nyono, lah kok iki eneng priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendhapa padukuhan. Mongko miyak sakehing kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nala Gareng, dalem, Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh, aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Lho. Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ku sing diomongke negara, aku sing tak omongke mung bangsa lelakon ning desa kanggo nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, udu ndeng udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatosena napa? Niki ketoke kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener.
jumbuh karo kondangmu yen to kowe drajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Yo. Mula Jalaratimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab Allah tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Yo. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Yo. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Yo, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktenake para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo me ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung nek dukani. Ora apa-apa Bagong, kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kowe ndek nada cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah, sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen. Ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk dhuwure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe batang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan ta. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine candala nuwun sewu lho ora tau ngerti karo sing bibit kawit lah niku eleke enten mriku niku pun saniki sampeyan ajeng napa rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa nek kepareng kula badhe
midhangetaken sabdanipun Sinuhun Prabu Gendra Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedhe ping netra. Kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian, kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak jawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki ngapa Egong ora? Wah ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dose. Bola-balik digropi Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awitene nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Wis kono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu nang kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ketaman pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku. Sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendra Suropati, rawe rantas, malang bakal tak putung. Ayo, mengkari kowe matur, gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku
aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petro. Endi dong ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe meneng aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe? Lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Mbok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodho cuma kejaba aku. Kok Prabu mriya sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Ning aku kere. Dadi nek ning tak imingi-imingi bondo donya iki, nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning Pager Alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih.
Semari nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda Paripeksa. Kowe arep ngruda Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kowe. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter Kadik Dayan? Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Manungsa ora tataran karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Madura Basumbari Jembaran. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mambu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur meleh kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku dadi digolekke mungsa karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok mung tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak Kapidara mboten eling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Tru. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Ha sing nyaret sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara Werkudara? Apa? Sampeyan lelo nek Semar diboyong teng Pagor Alun? Ora.
Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ora kowe? Ya, iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, Aku ora trimo. nek ora trimo sampeyan kudu iso mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, iki kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pintere ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah, napa? Kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teko. Lah, ndoro dasih ucape Semar. Mula wektu dina niki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab, yo tak tanggunge aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal loncat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak derekke baru kakangku jaluk pamit kok. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro dalem, Pak. Kowe aja terus enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Wis Bagong kuwi aja omongan. Lho, ora aku iki Bagong kok ning kene iki ngopo to iki? Lukir. Iya Bagong, Sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki. Terus aku nang kene. Lho. Kowe ngapa ta, Mir? Gus. Mau arep moncar sithik wae ra entuk. Ki Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras. Nggih. Kaya tepung-tepung Kowe lah ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Iya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho, Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem Karang Kadempel. Sinuwun Ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting wisma. Iya, Kakang Semar ayu tak derekake. Petruk, nom-noman Karang Kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae, masrahke lawan bendaramu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Purna gati ning pananggilan Lurah Semar arsa nilaraken pendapi Karang Kadempel nalika semanten lumampah lon-lonan sareng Ranata Ngamarta. Eling-eling Nalindra ingkang wicaksana lahir trusing batin katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Nata Prabu Puntadewa. Nyuwun pamunten Bapak Peneban. Kula mboten saged mboyong dhateng Semar Badranaya. Gandhang blagudung suwaru gembal Semorante hawala. Gendra Swaropati wonten dawuh. Aja mung tekan semene, Nggir. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo Bapak gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora kelakon mboyong lawan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar. Semar badhe kula boyong api-api negari kula Ketaman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel kathah para priyagung ing sami jajar lenggah ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Lho, yen ngono Pandhawa mapan ning Karang Kadempel kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora ming Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacaya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Kulasedewa. Rangketen bantaran tangan krincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta.
wajib dadi panganing para berkasaan, wajib dadi panganing wadyabalaning Bathari Durga. Mekaten Praban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa ning kabeh ngelmu sing tak takokke karo Begawan Durna ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendra Suropati. Gagat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana. Wah, mekaten Penemban. Ya pancen syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono, kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan ngesaning Pandya Bathari Durga ingkang wigati, njaluk daya timbul kekuatan tumraping para Sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging Sang Pandya Bathari Durga paring dawuh karo Begawan Durna waton iso gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwih-luwih bangkening Semar Badranaya bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Bathari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang gece Bratayuda bakal lakon penjanganing anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten Penemban. Menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu. Mboten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pageralun. Badhe kula ketapaken supados damel geger karang kadempel. Nah, ngono kuwi lho, gawe geger. Ora meng ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Badranaya. Oh, jenenge kuwi jenenge ora budidaya. Wong kuwi diwenangake budidaya. Iki Penemban. Wis kana mangkat to. Wadyabala Pager Waja Pageralun. Pageralun diketapake. Supaya gawe geger karang kadempel. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Penemban kula terus minggah. Oh ya cetak. Saka kadohan nek ngulatake karo kowe Gendra Suropati. Oh, nuwun sewu sinuwun. Diabdi pun Kunjara Yaksa cemadhong dawuh. Gusti nadyan ingkang dipun tumenggungan. Kula cemadhong dawuh. Sinuwun kula cemadhong dawuh. Wadyabala Pageralun wonten timbalan. Dina samengko mituruti jaluke bapa guruku ya bapa Begawan Durna ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima entuk dawuh pangendikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan. Guna kanuraganku satemah aku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana. Lajeng kepareng Paduka ngawi sangganing para wadyabala mugi ambabarana ing abdi kepatihan. Grit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Wadyabala sacukupe saka negara ing Pageralun. Lho iki ngampyak karang kadempel. Sapa sing ketok digawe sungsang bawana balik. Nun ngestaken dawuh. Pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor celolita mangkata dina iki. Lho iki ngestaken dawuh sinuwun.
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan ora aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong heeh dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong. Ora usah wedi lho, Tata. Ndara Sencake dibantu. Ora sambuk bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki dedaya iki, Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae. Sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Bathara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake terus tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedene apamu. Ora minggas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Momen saja. Ayo. Suradikja Barat.
mati aku. Mati aku. Sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo, ndi Semar Badranaya? Boyomen sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Gong, rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Piye? Maksude? Nyanyama.
Sapa? Kowe. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu. Oh, jeneng. Mau jeneng. Petro. Nya. Petro. Nya. Petro. Neu. Nyemunya nyanyi. Nyemunya mah. Ngomong apa tadi? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nama telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Tru. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik anik mah. Hah? Lumenggung anik anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyematnya. Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur ta kowe? Nganyun nak matos. Nganyun nak matos. Nyemenggung lah nganyun nak matos. Iki misu-misu atau Pak De radong. Dadi ade ra lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngono iki. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Enak mati mana tam koyo ora apa ya. Tulis oke banget. Ngomong oke banget tulis yo banget ndake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tanyane. Incong iki. Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham lho ta. Semangat dengan ini untuk tangane lincung sikile. Ayo kono nang Prabu namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Ngendranamawati. Gendro Suropati, Ngendranamawati. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusir. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyanyi apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manye marano. Nek nyanyi ora gelem mundur, lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar mbok men. Heeh. Jarike apik itu. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati ki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Heeh. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya.
Copote wis lumayan iki. Ya, iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh Ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh, gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Mbangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono iki to. Ha wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Takku kowe apa lintingen? Moh. Yo, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jayamrata ing mangken padha-padha. Mati kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godo, tumbak disendal munggah, godo tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Wah, Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Domongi. Wah. Pejah kula Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndungani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel, bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendraswarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma.
Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Oh, iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong karang kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amuk sira merata jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelen ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Kene sing ngopani bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk sura merata aja merata canda tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atimu. Korek. Nadyan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uwang ya, masak keong. Uwang. Uwong. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti. Gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku. Bangga tak ayoni. Mas nggawa mantel. Lho. Ku ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Iya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gilani. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula yo maju mungsuhe Gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pageralon? Ayo, kene. Legane atiku. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa?
Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikane ora kasar-kasar ya ampun menjenengan wong tuwa ya dicongkot benggala karo sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian ta. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Heeh. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Adekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Busak geting tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun karepe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas. Ngopo? Aku mau tuku kireke kae. Wis kene dite. Pira? Wis sakarmu lek ngene kuwi. Iya ana dit 200 sanguku. Le pepayon Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya Satpol PP. Ya. yo, kae kirek cilik kae to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah iya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jegok pindho nek ora gelem jegok pisan. Oh, jadi wale-wale.
Nek ora gelem jaga pisan, nek gelem jaga pindho. Ora diwalik-walik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diedeli maling. Amok karang kajemblegan ning atiku gugu. Amok Suramarata Jaya Marata Imbanjen padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek melek saben bengi tangan kowe dirampok kedadan. Aku kelangan das, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Modar kowe Laura. Isih urip ta? Tiwas tak dongake mesti muring-uring. Ya ampun, Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong. Ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger. Waras inggih, Mbak. Inggih. Sesuk bengi cek nyambut kae waras saya. Yang golek pasaran ya waras saya, Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya, Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak lah ya. Amuk endi wong Karang Kadempel. Sawa panengah Pandhu Raden Janaka dasar Puryata Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kowe boyong Kakang. Wah, kelakon penjang kamu Parade. Wah, edan. Yo, pancen wong digdaya, pancen wong pilih tandhing wong-wong Amarta.
Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe barat. Kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale lah golekane gareane iki. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula Gidha raosing manah kula dupi sakathahing para kawula kareng kadempel sami alok. Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadahi kekiyatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamu Semyang Jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakunjaran dina iki.
Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturaken ketiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadawadana. Ya, ning ngowo. Ngaturaken ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Suropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Suropati diajar kali Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Suropati. Apa? Apa? Prabu Gendra Suropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk terus diboyong karo prajurit Pagralun. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit Pagralun. Niki pun entek Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang ngguku karepe dhewe kowe boyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa babarno pisan lekane atiku. Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wiraya Barat. Wah! Kebat kaya kilat kesit pindha tadhit lambahing jembaring Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Suropati bilih Sanata Mandura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna margalayu ical wujuding Nalendra dadi wujud sardula sajaran teji gedene. Maning jajalan Sukertaning bawana iblis anak. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring. Wong jiren keteh wedi mati. Ayo, tandingana Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis ning ngarepku ngopo? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan kowe. Ana bracan. Sapa ya, Truk? Ngono kae kok. Kowe takkan jane wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Kowe wong lanang kok ya nggo pengilon barang. Nggo macake. Ana apa, Petro? Niki nun sewu lho. Mang nyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara, wah mati aku Petro. Mati aku Petro. Waduh aku kira kok dadi macan iki piye? Ora ya ora ngerti kaya.
yo larang lho kowe. Aduh Petro, aku mati aku. Wah, piye Metro kanane kok tadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene? Semar aku tulung ana Semar ati aku. Semar. Aduh Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi uni manggoleki Gendra Swaropati nika ling unjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le mendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke Panakawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku ki biasane ngetutke satriya, iki mung ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh nggih nggih, waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso ngletak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mengke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledhe. Hus. Aku anggap ke macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin ki kedadian saka ratu kaya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. To aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok ki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok ya ora ana ya Pak. Ben panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing waskita, mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg lido ngetutke nek durung ketemu karo Pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku ki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ra tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah, gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh, siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku, nggih kula derekke. Gareng nanti mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi niki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Swaropati. Yo, aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk kepadang Ndara Baladewa.
Kilurah Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta menuta parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang tinampi dening Sangya para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang saringma kelawan Semar ingkang sejati Semarika den mrayitna semuriris eka balik titiyane titiyane gandayane tresanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja kowe aja kuwatir lan sasah wedi kowe neng kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak sowan Sang Asih Prana lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana. Wis ngono wae welingku, aja ganti gawe gelane. Gendra Swaramati Ratu Sabrang sing arep tekan kene Semar. Wah, kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bonggo. Piranganing para Nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waluyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badraraya. Kok kendel, Ndara? Kok kendel, Den? Kok mandeg nenten apa, Ndara? Nolo Garing, wonten dawuh. Petro, wonten dawuh. Bagong, wonten dawuh. Yen kowe ora weruh mestine jeneng memper. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujuding wana bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa. Ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Swaramati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Wah, lah syukur-syukur Ndara. Wah, bamen ajeng bali kaya wingi uni, Den. Sigra cancut Taliwondo Sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari Sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Swaramati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula. Satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa.
Koko Prabu. Waduh syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawuh sami-sami. Ternyatane mriku sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud sardula. Saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, Jawata paring padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temajati jati lemah mulya. Malah samangke keparingipun kados pundi monggo kula ndherekaken paduka Kyai Prabu Ngamarta. Yayi Ndarawati, inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau. Kula nilar karang kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa boten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Swarawati. Samangke kula tut wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sangasih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padawenang Sinuwun Ndarawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Ndara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Ndara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Ndara Sinuwun Ndarawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengene dadi celeng malah ngerko. Yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu lek ketutke karo aku ora lahir batin. Wah, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke seprene tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngonten to Den sampeyan niku. Oh, ngerti ya mau adol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara. Pandhawa merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran. Isa ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh, dalah. Aku ngaturke panuwun Gendra Swarawati nggone bisa ngaturake Semar.
Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku wis suwe ora mangan daging menungsa. Dadah tolo mangsa. Wah! Rata. Laguku karepe dhewe. Lah kok dadi meng apus-apus. Ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping Lombok Abang. Wah. Iki meng Semar pucan wae. Ampyak awur-awur legane kae. Wah, lata. Wah. Kula matur mboten kalian sinuwun Ndarawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwene payu. Niku wis wah pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Hus. Lah kok Semar muni gelar wayang kulit barang. Petruk, minggato kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki bono dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu nami ngitangno kono mundur no. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampeyan. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula ale panggung sampeyan. Terus sampeyan maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih, jagat iki ajeng dikakahi kali Bathara Kala. Kowe lah dalah. Pandra tata Katiwisraya Indriyaksasara maruta suwe nggonku ngarep-arep bisa mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah bendak-bendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangan kanthi Permana Jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndarawati. Nanging aja nyawang Nata Ndarawatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali? Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kanda Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute maling ingkang nalika semana ngayom marang aku. Iya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu. Ya kuwi unine Caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Aduh, Kyai Dalang.
Kondo Buwana. Dalang kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kondo Buwana. Omongane mbok sing apik kok. Alah wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat, aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali. Ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, iya Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ae. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggodha pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya kok. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak. Iki engko nganggo mangan ora Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kali anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Lah sateruse piye? Niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngasuh, mangasuh. Kula sing ngrampungi darah. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah! Ngapa? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar, pengen tak culek matane. Wong tuwa senengane ora. Ngene amang lho. Iki panah to? Banter banget to. Oh to. Wus, ngono iki Semar iki ngene lho. Terus sangane tak ndung dah. Iki panahe yo melu terus dicekel diantenan. Panahe sapa ya, Mak? Panahe Gendra Swaropati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Lho, kaya panahku ya, Pak. Panahku nek cekel ngolet-ngolet ngono. Siap kowe. Mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemmu. Ha iya. Tenan asli aku ya ndep anak ning ora semono kowe. Kowe do semingkir, Panah iki arep tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko nggondrahi. Wis. Panah kok nggondrahi minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir. Kakrokane iblis lanat. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone. Karepe piye? Rak tenan to? Kowe ndombani karo anakmu sing salah kedaden Bathara Kala.
Bathara Kala nyuwun tedha Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adur suwe kuwi ngopo to? Keleke papat. Tangane papat siji loro sedakep. Loro kumrembyah. Wah, ngentak-entake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Meneng kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, he? Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Oh, ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe. Asih Prana iki Sang Hyang Padawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone bangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun membangun Ngamarta lahir kelawan batin. Bisa kono ndang bali ya. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Mindira ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku minta wenehi lombok tak cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Den gulung dening Ki Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten uyah Ayu Baskara titi mangsa. Kaya wis mangsa kalane telas tulise Sang Prabu Gendra Suropati. Ical wujuding Nalindra nenggih Pandya Betari Durga. Kapora. Kakang Semar, kula sampun tobat, Kakang. Kula sampun, Kakang. Lek ngentepe iki ra ya tenanan ngono lho. Ayo Malik, injih. Jalak. Pusap-pusap. Wah, bungai Semar. Edan tenan. Kira ra tak kaco. Wah, nggih tok terus-teruske kowe iki kapok ora to Durga? Inggih kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo dalan-dalanku Pandhawa iki karepmu ki piye? Kapok ora. Waduh. Kapok ora kowe. Kandan-kandanane kok senengane. Bagong. Legek-legek sadule to. Me. Kapok ora tobat nekat kabeh. Gong, bojomu rene lho. Mama.
setan rata. Dus Waduh ora. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali. inggih. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih. Ganggu gawe katentremaning Kutha kene aja takon dosa mungsuh aku. Nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun pamit. Gembol manyar-manyar juk ning dungkul wana tiadelas Saraswati wana. Lah kok dadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para Sata Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Najan ora nggawa wadyabala ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa ke barat. Apa? Aku sapa? Aku Durna, bapakmu. Kowe entuk kalmu pirang-pirang saka aku. Entuk? Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong suci saka aku. Apa-apa sing kamarake kowe saka aku. Warwani karo aku. Arwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Begawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna. Warwani karo aku. Mboten. Mundur. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Wae mundur. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Mudhar kono. Tak kaya ngendi, Tru? Leboke kothak. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara dikon tak juk kowe. Wah, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Arsa majangge jagat. Mikir lho. Iya. Tumungo-mungo paneng sapujaing ukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung dadak ngebis aku. Kena angine Ndara Werkudara. Pun sumilak pepeteng sing nglamuk enten Karang Kadempel enten Negari Ngamarta. Yo Semar. Awiten dipun wiwit dinten menika tetunggalan manunggal Pandhawa lan kawula nyawijekaken tekad mbangun Ngamarta inggih lair inggih batin. Supados tetep rukun manunggal tentrem salaminipun tansah pinanganing Gusti lan binerkan dening panguwasaning dat Kampur Pengdat purnaning gati kula minangka pribadi Semar lan kanca-kanca rombongan kula
Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kula wau, kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sempulur pas derekan menika, Ndara.